Bukhari Muslim niku disepakati kali ulama Ahlus Sunnah as-sahhu kutubin, kitab ingkang paling sahih ba'dane Al-Qur'an nggih menika kitab Bukhari. Kitab Sahihul napa? Bukhari, peringkat kaping kalih Sahih Muslim. Kitab ingkang menjadi rujukan referensi pokok ba'dane Al-Qur'an. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kejawi ini perlu pun aturaken kecuali kelompok Syiah. Nek kelompok Syiah niku menganggap Bukhari Muslim meniku merupakan manipulasi. Dados omong kosong. Bukhari Muslim niku omong kosong. Dados orang Syiah nggih kagungan kitab hadis piyambak. Ingkang kula ngertos antawisipun kumpulane kitab sahih kitab hadis Syiah namanipun kitab Al-Kafi karangan Imam Kullini. Terus jenengan kok adu hujjah kali Syiah kok qolal Bukhari nggih omong kosong. Mula sering matur di kanan kiri kita Ahlus Sunnah kalau wonten Syiah wonten Wahabi. Kita niki mboten Syiah mboten apa? Wahabi. Syiah pusatipun wonten Iran, Wahabi pusatipun wonten pundi? Saudi. Lah nek bejan-bejan niku jane nggih perek Wahabi dateng Ahlus Sunnah ketimbang Syiah. Niki ya. Kranten Wahabi niku tesih ngandel Bukhari napa? Muslim. Dadi nek mau disodori Bukhari, sodori Muslim, piyambake pun boten saged mengelak wong pancen mereka mengakui keabsahan Sahihul Bukhari, Sahih napa? Muslim. Beda nek Syiah. Syiah niki mboten ngakoni Bukhari Muslim, semua omong kosong. Dibodoni sejarah, ngoten nggih. Dados Bukhari Muslim ini produk penguasa. Dados penguasa nalika niku untuk melanggengkan kekuasaan nyewa kiai-kiai kon padha nulisi jare-jare hadise Kanjeng Nabi omong kosong jere tiyang napa? Syiah. Dadi mboten saged jenengan berargumentasi berhujah kali Syiah. Qala Al-Bukhari, qala Muslim mboten saged wong piyambake mboten ngangge kok. Nggih. Dadi nek pesan-pesan niku jane nggih esih mendingan sinten? Wahabi. Cuma niku Wahabi kekerengan mari wong Ahlus Sunnah nyengiti. Dadi mboten tetengane muludan haram, nganggo tasbih napa? Haram, Isra Mi'raj haram, khol banget harame. Talilan haram iki sendiri nyebeli niku. Lah Syiah mboten. Karena Syiah niku punya prinsip taqiyah. Menyembunyikan diri nek urung kuat. Dadi bunglon. Niku ruknun min arkani Syiah niki bunglon. Dadi nggih mboten ketara. Mboten ketara. Padahal dari segi akidah fundamentalipun niku justru Syiah niku langkung medosi. Mboten medosi tos pundi. Sekabat jumlahe 124.000 sedaya dianggap kafir sedaya. Sing boten kafir namung Sayyidina Ali, lajeng Salman Al-Farisi, lajeng Abu Dzar Al-Ghifari, hanya dihitung 7 sekabat sing boten kafir. Lintune sedaya napa? Kafir. Malah boten ngandel maring Quran. Nah, tapi mereka
Takiya ora, aku yo biasa ukurane sampean ora ana bedane. Niku nalika dereng kuat. Sebab napa mboten ngandel dhateng Qur'ane kula panjenengan? Sebab Qur'an kula jenengan niku sing ngumpulaken rin Sayyidina napa? Utsman. Mula disebut mushaf napa? Utsmani. Lah Utsman menurut Syiah niku kafir. Masa mereka nganggep Quran sing dikumpulaken ta wong kafir, kata nggih. Lah bolali. Lah cuma niku Syiah niku banget pintere. Tradisine meh mirip, senang pujian. Sami senang pujiane. Tahlilan sami senang tahlilane, kuburan senang nopo? Kuburane, tapi bentenipun justru pada hal ingkang sangat fundamental. Lah kita niku terjepit antarane Wahabi kali nopo? Syiah, Ahlussunnah. Saudi sing Wahabi sugih, Iran nggih sugih. Lah sing Ahlussunnah niku Mesir miskin. Lho miskin. Lah saniki Wahabi radi melemah. Lah Wahabi melemah mengkhawatirkan Wahabi melemah Syiah napa? Menguat. Niki sing repot niku. Keng napa Wahabi melemah niki ben mandan oleh sangu mandan anu nggih mandan kontemporer nggih. Keng napa Wahabi melemah kranten saniki sing calon pengganti raja niki pun bosen dipimpin Wahabi. Napa-napa ora oleh sih. Lah piyambake kepengin ucul saking Wahabi tapi mboten mlajeng dhateng Ahlussunnah, ucul saka Wahabi melayu teng Amerika. Ngaten Pak. Jadi akhirnya teng Saudi sih saniki nggih ana orkes, ana konser, wong wadon pun kerja teng pundi-pundi nyupir macam-macam. Ya. Tapi donasi pemerintah Saudi datang Wahabi niki melemah. Mula pengembangan Wahabi di Indonesia nggih radi melemah niki. Nggih. Ren Wahabi berusaha mengimpor teng Mesir badhe masuk teng Al-Azhar, sanipun melemah malih. Kelihatan pasokan dana niku melemah. Lah niki Syekhoni andal-andalane Ahlussunnah. Nek Wahabi sing ngakoni qala Al-Bukhari, qala Muslim ngakoni, tapi nek Syiah sampun mboten napa ngakoni.